Aturaken sugeng dalu katur panjenenganipun Bapak Kasun Bapak Sulikin ugi sedaya para perangkat desa Dusun Bululowo Desa Bursemanding Pelandean Jombang ingkang sampun kersa paring izin dumateng sedaya paguyuban Primawijaya ingkang wonten ing kalodhangan siang menika pentas tepatipun wonten ing Dusun Bululowo Desa Bursemanding Kecamatan Pelandean Kabupaten Jombang wonten dalemipun Bapak Sujiyono tuwin Ibu Juwati atawi Bapak Samian sekeluarga nggih menika hajatipun memayu bagya kang putri panjenenganipun Dia Ayu Bayu Dwi Ana Sari ingkang pikantuk panjenenganipun Den Bagus Fajrin Ramadhani. Mugi wonten ing pangajap. Mugi wonten ing pangajap sedaya. Ponang temanten kekalih punika saged antut runtut kados Nini lan Mintuna. Saged mbina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dumateng panjenenganipun Dia Ayu Ana dalam Mas Fajrin. Wonten ing mriki Primawijaya ingkang damelangan beksan tayub sesarengan kalian THJ Audio Production ingkang mijil saking Sambong Sumberjo. Ugi dipun liput kalian Prima Multimedia ingkang mijil saking Banjar Dawa Ploso Jombang panjenenganipun Mas Udin dalam panjenenganipun Mas Suroto CS. Ugi dumateng para kadang sutresna budaya Jawi ingkang sampun pinanggihan wonten ing sandasa kalih 0.0 MHz wontenipun Rodesta FM. Mugi tansah nuju rono wonten ing ngarsa penggalih panjenengan sami. Mugi wonten ing pangajap sedaya keluarganipun Bapak Samian sekeluarga anggenipun kagungan hajatan wonten ing dinten sak mangke sageta pinaringan rahayu widodo kali saking lir sambi kala pramila pungkasanipun atur kawula ingkang ngayahi jejiban wonten ing mriki Pakde Jarwo ingkang bagi sampur dumateng panjenengan sami ingkang badhe ndherekaken langen beksan. Sabibaripun sampur kinurmatan lampahipun sampur wonten ing meja nomor setunggal ngantos paripurna mangke kawula lampahaken wonten ing meja nomor kalih tiga kang tiga sekawan gangsal kilir kumantos ngantos ing paripurna atur pasugatan langen beksan. Bilih anggen kula bagi sampur cah sampur kirang nuju prana wonten ing ngarsa panjenengan sami sedaya para bapak tamu ndengen
kalau nyuwun gugipun saya samudra pangang sami. Pramila Eka baku monggo sami memayi bagio hajatipun bapak sami ancek keluarga mugio tamsa pinaringan rahayu widodo kalisya engler sambi kalau